untuk menonton karena ini pementasan joget yang terakhir. Mungkin nanti sore sebelum maghrib kita sudah berpulang atau pulang ke Kabupaten Magelang. Saya mohon doa restunya kepada semua warga Dusun Kanigoro, mohon doa restunya semoga di perjalanan tidak ada apa-apa suatu halangan yang menimpa kami. Semoga kami dengan selamat. Amin. Amin ya Robbal Alamin. Yo, Cak Hudin. Sejahtera dengan PKK, hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa. Hosa, hosa, hey, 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 hey. Berpribadi bangsa terampil dan sehat, kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya, aman dan bahagia keluarga berencana, hidup saya PKK. Pancasila untuk negara, hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa. Rumah tangga rapi dan indah, didiklah putra berpribadi bangsa, terampil dan sehat, dampakkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya, aman dan bahagia keluarga berencana, hidup saya PKK. Oh,
Lebih, presto. Thank you.
Suruh dong, hand biar dong. Live. Monggo Karang Taruna nek goyang. Yo buat Karang Taruna Bina Muda bisa gabung. Bisa bergoyang bareng New BDSP 96 Production. Thank you.
ngomong nang mulyo sampe podo uji ngomong nang mulyo yo masih bersama dumateng para bapak suhu, para ibu, warga dusun Kanigoro, menika beksa sampun paripurno, apabila kula sakadang saking Brondut BDSW, saking Magelang, nerakaken panglipur. Paring panglipur datang sedaya warga masyarakat ing mriki ambok bilih anggenipun paring panglipur kirang jumbo punapa ingkang dados panyuwun panjenengan sedaya saha kula sakata anggenipun sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kirang subo sita kirang sopan santun kathah klentakenipun kula minangka talange atur saking Brondut Budi Siswa tansah nyuwun agunging pangaksama. Minangka pamungkas sing atur kula sakadang badhe nyuwun doa restu panjenengan sedaya anggenipun kula wangsul wonten ing tlatah Magelang. Mugi-mugi mboten nampi rubida punapa-punapa. Saking kula cekapaken semanten itina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Nggih, lajengaken kemawon anggapi menapa ing dados pangandikan saking perwakilan kadang seni saking Magelang. Intinipun ingkang sepisan atas nami warga masyarakat Padukuhan Kanigoro ngaturaken agung pamatur nuwun. Bilih wonten ing kalodhangan siang punika rombongan seni saking Magelang sampun kersa paring panglipur dateng warga masyarakat Kanigoro lan ugi sak kanan kiringipun namung tentu kemawon mliginipun warga masyarakat Kanigoro anggenipun sami nyawisaken papan lan ugi berampe ing sedaya kemawon menika kathah kekirangan saha kilapipun lumantar kula warga masyarakat Paduan Kanigoro namung saged nyuwun pangapunten ingkang saagem-agemipun dateng rombongan seni saking Magelang namung dongalan pangestu ingkang kula suwun mugi sak paripurnanipun adicara merti dusun utawi rasulan wonten ing taun 2023 menika warga masyarakat Padukuhan Kanigoro ing mriki tansah pikantuk rahmat saking Gusti ingkang Maha Agung lan ugi saged ayem tentrem boten wonten alangan setunggal punapa. Lan salajengipun estunipun tepi saking raos panundung ewotene kapenggalih sampung cekap anginipun sami pentas paring panglipur dateng warga masyarakat Kanigoro lan ugi sak kanan keringipun wonten ing mriki atas nami warga masyarakat Padukuhan Kanigoro namung saged nderekaken sugeng tindak kunturipun mugi saking papan kula ing mriki
ngantos dumugi wonten ing dalemipun piyambak piyambak tansah wilujeng boten wonten pambengan setunggal punapa. Sepisan malih donggalan pangestu ingkang kula suwun mugi kersa nilaraken dhateng warga masyarakat Kanigoro lan ugi sak kanan kiringipun tansah pikantuk rahmat saking Gusti ingkang Maha Agung. Mekaten anggen kula saged matur namung tentu kemawon kathah kekirangan. Soho kilapipun kula tansah mawantu-wantu nyuwun lumunturing sih samudra ing pangsami. Nuwun.